somene iki tak isini walang. Wah, iki isine walang. Wah, gurih no. Berarti iki jerone toppingnya walang. Iya no, kesukaanmu iki. Wah, kowe kok ngerti kesukaanku to, Dede? Wah, jane aku tertarik deh karo somemu sing varian anyar iki. Tapi kahanane lagi poso. Iso itu engko aku bar magrib. Piye? Lah nek ngenteni bar magrib ya selak anyep. Tak kandhani yo, sing jenenge utang kuwi ora mung duit. Poso yo kena diutang. Mosok, Dede? Iya no, penting kan disahur. Apa ya ngono ya? Iki menggoda tenan lho iki. Heeh no, kayak dilarisi iki. Bisa aku bungkusno 7.250. Nah, ngono kuwi. Sobat karibku ya ngelarisi. Iya, kayak gue sing bungkus kayak iki. Gosek, kuwi arep-arep jan apa wae iki, oke iki komplit Semangat tok ae. Walang to. Heeh. Kayak bungkusno, isin iro wong iki lho. Sing varian walang iki enak tenan. Iya, aku ya paham nek walangi gurih. Kayak wis sak selak iro wong iki lho. Kesuwen kowe iki. Weh, Isin wong tak cilik. Kayak wis. ayo wis. Lho. Eh.